Yo, senjata yo. Senjataku di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru karena tangan. Kita maju serbu terhadap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Senjataku di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru karena tangan. Kita maju serbu terhadap lawan dan menunggu penjajahan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Senjataku di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru karena tangan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Kita serbu sampai penjajahan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Senjataku di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru karena tangan. Kita maju terhadap lawan, kita serbu penjajahan. Kita serbu dengan penjajahan. Senjataku di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru karena tangan. Kita serbu terhadap lawan sampai lenyap semua penjajahan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Penjajahan. Yo, lanjut. Yo, siapa go? Ben lempeng go. Aku, ben jejeg go. Siapa bos? Oke. Siap? Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah pada kewajiban kita. Mari kita bersama-sama menjunjung tinggi agama yang mulia. Cik. Apa go kau sitok ke abang-abang itu? Go, cararan, go. Saya pamriksa sampun sami kelo, kula takon badhe ngemba-ngemba. Sedaya pamriksa sampun sami bubar, kesenian monolog kanto jaran kepar. Rame critane anggone paparangan, padha pepenggalan padha tunjangan. Prajurit pajang padha tunjang, prajurit kabeh padha numpak jaran. Jarane lanang mlayune naga-nagar, amata akhir aja arya penangsang. Rana sing kalah rana sing menang, prajurit kabeh padha nunggang jaran. Sedaya pamriksa sampun sami bubar, kula sakanca badhe ngembah-embah. Sedaya pamriksa sampun sami bubar, kesenian monolog kantos peperangan. Rame critane anggone peperangan, padha pepenggalan padha tunjangan. Prajurit pajang padha salah tunjang, prajurit kabeh padha nunggang jaran. Nenak-nenak amata kero arya penangsang, rawana sing kalah rawana sing menang, prajurit kabeh padha nunggang jaran. Sedaya pamriksa sampun sami kula sakanca badhe ngembah-embah. Sedaya pamriksa sampun sami bubar, kesenian monolog kata pepatutan.
nggone peperangan anjeritake raja Arya penangsang ra ana sing kalah ra ana sing menang padha pepegalan padha salah tunjang neng sisa kidul tanah Jawa tumunung ana sekara kang nyata gedhe ombake golong kumolong tanpa kendhat saben wayah ra ana dalma kang nyata wani semrana kreta kancana dadi titihane pasuryan dewa ra ana tandinge katon sumunar uga nang samake ayo Mas Dono rangga dewa bisa nyangsekake rara kita Kanjeng Ratu ana sekara kita rara kidul kang jumanang ing kraton sekara kidul andhang sise kidul tak Jawa ngono ana sekara kang nyata gedhe ombake golong gumolong tanpa kendhat saben wayah ora ana calma kang nyata wani semrana kreta kencana dadi titihane pasuryan dewa ra ana tandinge katon sumunar uga nasamake ragar dewa bisa nyangsekake rara kita Kanjeng Ratu ana segara kidul rara kidul kang jumanang ing kraton segara kidul yo kidul kae apa manopala dewa apa kanane apa onde Jawa ayo para kanca taat mring agama supaya kita bisa mulya kidul kae apa manopala dewa baganane apa onde Jawa ayo para kanca taat ing agama urip tantra muga mulya kidul kae manopala dewa apa kanane apa onde Jawa ayo para kanca taat
taat mring agama supaya urip tantrem kok bisa mulya turi putih ditandon nek kapan agung turi putih ditandon nek kapan agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kambange apa mbok ira kambange apa etan kali hulane kali tanduran pari etan kali kulone kali tengah-tengah tanduran pari saiki ngaji sesaya ngaji ayo manut para kiai ayo ira kambange apa kembang melati cacahe telu kembang melati cacahe telu ayo bareng ngaji sinaune saya krungu apa ira kambange apa turi putih ditandon ning kepanako turi putih ditandon ning kepanako ana cleret tiba nyemplung mbok ira kambange apa mbok ira kambange Sikro nayoga hangai karya pakaryan ing praja kumrenggo sengkut cangcut tali wanda manunggal setya tampya-tampyati non asri suarane gumoro samya rabut ngarsa ngestu padha rawuh sanyata sacuru-curu hai karya Sikro nayoga angai karya pakaryan ning praja kumrenggo sengkut cancut tali wanda manunggal setya tampya-tampyati non asri suarane gumoro samya rebut ngarsa ngestu padha rawuh sanyata sacuru-curu angai karya Lono sewandana raja modhoe Panaraka siyaga ing yuda lawan raja Rai Singa ngasta pusaka kane pecut kyai samandimat ndrapat barang pupa singa barong alas roban iya wae saya rame iya gae padha sekti sakarone
Klono sewandono naraja raja rai singa asta pusakane pecut kyai samandiman roba sing para pupo sing barong alas roban iya ke iya waro sakti rapat pacuri tengkenyong Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim sluku bathok elo sira menyang solo le payung moto macentit lolo loba wong mati ora obayan oba mateni bocah yen urip golekno duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim sluku bathok elo sira menyang solo le payung moto macentit lolo loba wong mati ora obayan oba mateni bocah yen urip golekno duit Zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir tagane goncang zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane goncang zaman wis akhir bumine goyang akalen jungkir negarane goncang zaman wis akhir bumine susah mamu mekinter imane ilang zaman wis akhir bumine goyang akalen jungkir negarane goncang zaman wis akhir langit kafir uripe glonong zaman wis akhir langite patang aline kafir atine kafir uripe glonong
Apa Mas Nur? Apa kuwi? Tahu ki saiki jek ana nganu pawange. Ning kono mau. Iki apa Pak Go? Apa iki? Monggo dumateng ingkang wonten panggung. Personilipun dipun kurangi nggih wonten panggung. Piye, Pak? Panggunginipun mangke. Piye? Ambruk. Isra Mi'raj. Hah? Sing nang panggung ki tunggale medhun timbang tak ambung lho. Kurang ngrasake nang kene nganti kene mlotrok ngene lho. Sing gedhi-gedhi kuwi lho. Nek kaya sing ngendang mono cilik ra apa-apa. Mbak Tari mau ndi? Sing aku sak omong Mbak Tari kono dhewe sapa? Aku ngomong sing gedhi ngono. Yo, madhep rono, tak loro. Siap, gerak. Saya tertib. Isra Mi'raj berkumandang selalu dirayakan oleh umat Islam. 5 waktu kewajibanmu, 5 hari Isra Mi'raj berkumandang selalu dirayakan oleh umat Islam. Dengan inti dari sholat waktu 5 kali sehari dan sembahyang. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Allah kami salam bahagia, selamat datang semua. Riang hati kami semua, kedatangan ibu dan bapak, bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah kami dengan hati suci dan gembira. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami, salam bahagia, selamat datang semua. Riang hati kami semua, kedatangan ibu dan bapak, bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Doreroret, tet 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 roret, tet tet tolelolet, tet tet